Oh iya Kang, dados wau dalu niku kula sowan teng salah satu pesantren. Niku pesantrenipun asmane Pesantren Al Hasan. Pengasuhipun Kiai Haji Ahmad Ridho SPDI. Salah satu putra Kiai Haji Hasan Askari sing awake dhewe wis kenal yaiku Mbah Mangkli. Beliau niku kagungan Pondok Pesantren Al Hasan utawi SMP Tahfidz Al Hasan niku menerima peserta didik baru tahun ajaran 2025. Lokasinipun enten Jalan Lingkungan Kuarasan RT 3 RW 8 Kelurahan Wujil, Kecamatan Bergas, Kabupaten Semarang. Informasinipun kontak person nggih niku enten teng mriki. Nah, niki mang dicatet, mangke langsung dikontak mawon nyuwun informasi detailnya.